kuwate ngeprank Febriane rek. Arek e saiki ning jopo? Ket mawis tak cuekin. Ayo rek, prank dimulai. Tak kira urip ambek kowe seneng kok. Cocotmu aku petang nyusahne su. Piye, Andre? Lho, tapi nyatane kok prank ne. Sing ngeprank kowe iki sapa, Feb? Anjana, emang aku tau njaluk duit kowe? Ora. Tau njaluk tulung kowe? Ora. Lah yo, aku iso golek dhewe kok. Nyusane nyapa? Lah kok mau nyusane? Piye? Lah tak kira urip ambek kowe iki seneng. Lah emang kowe tau menderita karo aku? Heh, kowe ning dene iki tak turuti lho, Le. Menderita salon dolan Banyuwangi ping pindho. Menderita lek ambek kowe selawase. Bajingan. Cah randu tek.